papundhen sesepuh dalem rehe nuswantara awit kapan dalem poro papundhen sesepuh dalem rehe sampun njang pamit njangkung jati lan nonton kawulo poro putra waya lan karno sang pun paning yati pamare saking bumi pertiwi tatam kawula upaya pangupuh jiwa pangku warisan wedharan aku pitutur ruh kita terus ingkang dados tuntunan tatam santawa ugi Rono patulan dan sikap tak luhur lembak mana pulas aset Andap asor sabar lan narimo awit setio lan tubu mukmi pau keran pau kerandal engwa sono kepada wakabulon gusti awi sedaya lepat sang salah kawula ing tangkep bak ing sikap rembe lan sekend kepareng kawi kula leluhur ingkang sampurna rasuwan wonten ing ngarsa dalem Gusti karana welas asih dalem keparenga pinarahayu lalat gesang boyok <tuh> suruh diro jayaning rap lebur dini pangastuti joyo joyo ijayati jayaning gomo buti ting satu maimah bumi rahayu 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 sakung dumati romo kaulo ing suargo modhal kaluhurna kraton dalem ugi rawuh tarso dalem talun mahono puntening dunya kadesing swarga kaula nyuwun donga kados dene anggen kawula ugi anggen saking piyawo awit awit ini kristi ingkang kagungan keprabun toho kamu yang ini sakaminya amin ini diperkala jenakan kan di Bopo Setriyaki ingkang mewakili sederek Kristen semoga monggo hajeng to ning pangastuti kirangi asana lan pranayama murid kalbu durani pitara nusantara manggen ing panggo sarira pitum artati sakare pocung duhro ngulun Inanti Padma Buwana Kapungkasan Sekar Bojong Amin Sesu Eko Warsi <Sing> Duhri Sama Harsi pujo manggen talem pamujahane nguntor tong roma walun yayasane kanjing suro pranoto gangwi wetru mohohon amundi sanjoto cokro minomko makuto tawan pasupati mustika nengpa Mohodja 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 Okay. 哦。Oh. ati Kh I panuri pe wonngsami Ummi sestu estos costos <singing> akan ganti popok Eka Engkang mewakili sederek saking Kongcu Semoga Kehadiran uang Tuhan yang maha besar Di tempat yang maha tinggi dan minyak Nabi Kongcu Kita mulia kenal Bola kiranya kami Diberi kekuatan dan kemampuan Untuk senasihat membina diri menjunjung tinggi kebenaran dan melaksanakan kebajikan dalam kehidupan ini. syukur dan terima kasih karena banyak yang berat bangsa telah berkenan menawarkan kemampuan untuk perjalanan dari hidup kami dan tempat penjualan. Kami menuju jalan suci. Kami akan mengakhiri kita selanjutnya bersama kebajikan mengikuti bapak sejarah itulah yang menghubungi jalan suci dengan pimpinan pimpinan diri jalan suci dan menjaga agama dipermudahkanlah kami memahami dan menjaga jalan suci untuk melakukan ajaran agama itu dengan sebaik-baiknya dikembalikan dan bercahaya tetap terjatilah, itu akan mengandungkan dipermudahkanlah jawaban Allah hati kerudung kepada Tuhan Jauh sesal pada sesama jauh sesal Yang menangani diri Punjuk tinggi, menuju jalan suci. yakin puang tiap Selalu pemilik dan pendeta kami semua. Puang pi, sang pi, we pi, yu pi. Puang pi, sang pi, we pi, yu pi. Sang semoga di pun kala jahat, keni kawati, samadi, saja tapi pun semoga. Hanya dong nukrah Hanya dong nukrah

oh Hai tenseldik ko ku kalih mampias to kali kan Pri gitu gitu Nugro toing patu ko Nndaani Proah Turap protahah Sal main bumi sakurbing akosa